J. Aturageng panuwun dumateng para kanca-kanca Karang Taruna Tunas Jaya. Ugi jasa tukang Jogja. Ngaturaken ageng panuwun awit paring pambiyantu wonten ing pagelaran dalu punika kanca-kanca Karang Taruna Tunas Jaya saged ngawontenaken dinten paingetan kamardikan Republik Indonesia. Yo dicopake Mas Kikek. Dicopake Mas Kikek. Dicopake. Iya. Si juru pati bareng-bareng la ilaha illallah al-malikul alakul mukmin tangane Muhammadur Rasulullah ya sotikul wabil Warkutara gambare wayang Gatotkaca bisa mibur ayo kaca padha sembahyang kanggo sangu ning alam kubur la ilaha illallah la ilaha Al-Malikul Hakul Mubin Muhammadur Rasulullah Ya Sotikul Wabil Amin Balungane Mbak Linda yo Eling sira menungso temen ana anggonmu ngaji mumpung tur ketepangan malaikat si juru pati la ilaha illallah la ilaha illallah al-malikul hakul mubin terus Muhammadur Rasulullah ya sotikul wabil amin balungan Werkutara gambare wayang Gatotkaca bisa mibur ayo kanca padha sembahyang kanggo sangu ning alam kubur la ilaha illallah la ilaha
entek ambekanku pen. Ya, ini ora apa-apa. Iki lho ana balon. Apa? Ya, kanggo nglipur kanca-kanca Karang Taruna Tunas Jaya, terima kasih jan luar biasa. Kompake ora umum. Kok sik tolur ya pedhot napase kancamu no. Ono wong kok. Iya iya. Sik. Jare Mbah Gombal kesurupan. Sapa? Ngene. Kowe kuwi lho. Tak omongi dipeni. Pripun? Mbah Gombal iki juragan sing ora umum. Eneng omah. Ora umum apane sik iki? Ora umum apane? Kepenake. Oh, kepenake. Kepenake ora umum. Neng omah kuwi warung ya duwe. Cihahi. Yo, heeh. Mbah Gombal iki juragan sing ora umum kepenake. Juragan ora umum kepenake. Warung neng omah duwe. Heeh. Son sintem. Song sintem. Sound system. Heeh. Kuping ngene ora tuh. Sound system duwe. Duwe. Tenda duwe. Tendane rijing-rijing. Wah, kursi duwe. Heeh. Dekor ya duwe. Barikade. Barikade duwe. Duwe. Apa-apa duwe? Heeh. Takonono cedak ana njaluk lagu apa ora? Nek ora nyawer tak pentunge wis men ra apa-apa. Apa? Tenan? Nah, ora wis tak pentunge engko. Wis sandel ora apa. Ayo mbal, ayo main. Ngawur jombal dong. Parano. Gom, ayo Gom. Ayo main sawer-saweran. Ngono ya ora isin. Ayo gom. Ngono ya ora isin. Ayo main sawer-saweran. Sing jenenge Cabe Mboto ki kabeh iki sedulure Mbah Gombal lho. Lah, mosok iya dipirsani adik-adik, mbak-mbak, mas-mas kok orang ngerogoh sak. Kok kebangetan to bal. Mbah Gombal, ayo main sawer-saweran. Wah, ora kena nyanyi dhewe. Apa? Ya, sawere sik. Ya. Sawere sik. Renowang, utang jenmu. Wah, juragan ke utang. Gelo Mas. Ya, gelo, cok gelo. Ayo men gayeng dikoplokke. Ya nyawe entuk utangan ora entuk ya ora. Ora sangu. Ki ngempar-mari panggung. Ulang guling. Sumpah ben jan ora gocek aku iki jagake Mas Patah ora jedul-jedul. Lah yo blias iki ora gocek. Gek terusane piye? Aku lali.
Gara-gara ngomong. Oh iya. Kelangan aku Mas. Kaya ngene lelakon, kaya ngene. Kok dadi guyon aku Mas dadi gara-gara omong lho. Wah tojong blaru itu jok, sanu jelek-jelek, glek. Kaya ngene lelakonku biyen apa kok dadak ketemu yen pancen ditinggalake gawe kelo ati salawase asik bro laras kanindra. Pengen ketemu dan ada tawaran menuruti karepe ati bareng saiki ketemu kowe lunga tinggal ate aku kaya sinandal atiku lotu metes nelesi petiku yen pancene ora tresno kaya kondo sing tresno ojo gawe gelo ati aku ora bakal godeli rasa ngepos lu ada kali kaya ngene rasonku biyen apa kok ketemu yen pancen ditinggalake gawe gelo ati salawase. Sumpah Mas pendeng tenan ya sorry ya Mas. Pending ora. Tak goleki sik aku tak bali. Matur nuwun. Tak golek ora gocek tenan. Digawa Roni. Tak golek pendeng sik. Tak golek si anu sapa? Gowang. Sik Bang, nyadeng yo. Wala kebohongan, bohong. Tak golek gowang Kene, sik. jare duwite Mbah Gombal digawa Kurang kowe. ngapusi. Kene. Gak. Kayak Roni ning kono. Kayak Roni. Kayak ono Ron, kene Ron. Kene. Kene. 100 Ron. 100 Ron. 100 Ngene ngomong iki 100. Kon ngene kok. Ngono. Wah, antem yo. Ngene. Kene. Kene. Modele kriminal. Ron. Wow. Kipen. Main Raisen dia main gombal lagi jan rumah aku. Oh, buru, diburu. Yo, Mas diparingi Gus Dur Mas, monggo Mbak Cahya karo Mbak Linda, yo. Gus Dur yo.
sudah ya kakak ya. Karang Taruna Tunas Oke. Jaya. Yo, tarik sik Mas Kikek, sik, yo. Oke sabar, lagunya mengantri ya. Kita antrikan satu per satu untuk lagunya. Kita antrikan, kita berikan untuk panjenengan semuanya, terutama di khusus Karang Taruna Tunas Jaya. Kita berikan lagu-lagunya yang nanti bakal meriah untuk panjenengan semuanya bersama. Bersama Jasa Tukang Jogja, ada lagunya kesayangan, tapi nanti kita kasih, ya kita tarik dulu Mas Kikek, monggo, ya kita tarik dulu ya. Bersama New Paraper juga ada ya, Perdana Rekod Surabaya, Cumi Audio, yo, sikat bro. Sakarepmu tutukno lakumu, sakarepmu tutukno lakumu. Yo coba ke Mbak Rias dicoba ke Mbak Rias. Yo Mbak Rias.
Yo matur nuwun ya. Ayo, Cok. Yuk. Masih bersama Mas Rahmat Erga matur sembah nuwun. Operator handalnya Kresna Duta Sound System. Kapijel saking Jawa Timur asli
dari kota Kediri. Terima kasih ya Mas Rahmat ya. John matur nuwun. Nah, basise juga Mas Martun niki basise Om Sera. Terima kasih. Matur nuwun. Dikasih satu lagunya dari Jasa Tukang Jogja. Jasa Tukang Jogja. Oh, iki anak gue Jasa Tukang Jogja. Terima kasih. Juragane di juragane. Oke. Di juragane. Om, angkat tanganmu Om. Di juragane Jasa Tukang Jogja ki Oke sing lho, golekin nek kowe ora ketemu deh. Sing di. Di. Oh, cewek-cewek iki Jasa Tukang Jogja. Apa Oh, wis Mbak? rip. Iya. Apa? Jasa Tukang Jogja. Mbak Iyalah. tak dongake semoga nek ini dadi kepenak aku. Semoga apa diterusno, Dek? Usahane lancar. Amin. Borongane tambah oke. Amin. Panjang umur, sehat selalu. Ada lagunya kesayangan bro, spesial bingkisan untuk Jasa Tukang Jogja. Kita putar bro. Ngono ya. Oke. Siap. Ayo. Yo. Siap kita kasih kesayangan bro. Orang balesi apa sliramu wis lali janji suci ngendi kamu iki nanti aku goleki kali kota ikat tresnamu tasrake mring pangeran yen mesti jodoh ora bakal kurang sapa sing ngebani aku awakku wis ora enak oh sayang apa rasane ati iki tak suwera krungu pamerane
ora bakal ilang. Mas lihat. Yo diparingi dik Queen Mas Pung Dile, yo Pung Dile, yo Pung Jur, yo Pung Jur, yo Pung Dile, yo Pung Dile. Yo Mas Kikek, yo. Sorak-sorak ini syaratnya siji ya. Iki loh. Matur nuwun. Jasa tukang Jogja terima kasih sudah mempersembahkan anak buah si Jan bener-bener. Luar biasa, sok layak kaya ngene. Kompake ora umum kok Tunas Jaya iki. Mula ya aku jan dadi blek. Time.
ana kuciwane Bos Mantoko ya juragan apa lekting ono jenenge Komandi Project ya Bima Agung, siapa Bima Agung? Siap. Boleh, siap, beres.
Iya. Ya, iki tariane gurugane kurang wong telu ya Mas ya. Tapi dari teman-teman Karang Taruna Tunas Jaya, juga dari Jasa Tukang Jogja. Spesial lagu terbingkis ada Negoro Angin. Betul juraganku? Betul juraganku? Sesok nek Rasul nanggap laras Janendra ya. Beres? Tak dongaki kanca-kanca Karang Taruna Tunas Jaya, semoga lancar terus rezekine. Amin. Berkah barokah uripe. Amin. Panjang umur. Amin. Panjang umur tak dongaki sehat. Nek panjang umur loro-loronan ya padha wae. Panjang umur sehat terus ya. Dik Chelsea. Ya, terima kasih. Matur sembah nuwun. Oke, kita kasih Negoro Angin. Satu lagu bersama Del Indah juga Dik Cahya. Cahya Latifah, sopo penggemari. Linda Adista, sopo penggemari. Sikat bro.
Yo, diparingi kembang ati co monggo. Sak larap wae Mas Kikek, sak larap wae. Kembang ati. Yo. Kembang ati senengane Mas Andeng yo. Senengane kakang aku. Senengane Mas Andeng. Pak Guru, ya Pak Guru. Ya. Ngono-ngono senengane Pak Guru ya, senengane Pak Guru. Sapa? Mas Andeng ya. Diparingi co. Tutur manis garis liramu yang ngesamake Pangandi Rini rowe sanggup do'eti hidup sama mati ora liya ngomong sliramu akan dadi pemanding hatiku pujian to terus iki Tangan deh. Ceritane wayang Ramayana ing negara Ngalengka Diraja Ratu Buta Rawana Martun gawe geger nyolong Dewi Sita Kaya kita
apa takut belum wow padha pate tomblo oh magede padha dadi areng Angis gereng-gereng